Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur. Salam sejahtera bagi kita semua. Masih jumpa lagi dengan channel Hendri Lendo ya lor. Pada siang hari ini saya lagi di sekolah lor ini. Ini mau ke rumah Andi Nur Prabowo yang katanya tadi Didik Gembeng di rumahnya Andi lagi di kamarnya. Oke, saya mau ke sana dulu nyusul Didik Gembeng. Saya suruh ke kamarnya tadi. Oke. Kita jumpa lagi ke di kamarnya Andi Nur Prabowo dulu lur. Kita survei bareng-bareng lur di sana. Oke. Lur, kita langsung menuju ke rumahnya Andi Nur Prabowo lur. Sik tandai kene tas sik lur. Lur, iki posisi lagi di rumah Andi Nur Prabowo. Lagi opo ya marani Didik Gembeng karo Andi Nur Prabowo. Lula Gembeng. Wah, iki ditipu iki jelas iki. Iki ditipu iki. Oh, gasut Gembeng. Tumri rumah lo. Cedak ndi lho ate? Lewate kene. Nek rusuk-rusuk tapi. Oh, saya ditipu Gembeng lur, jare nggone omahe Darpong. Omahe Darpong, lak muni. Ning omahe Darpong, jare ning kamar ternyata tidak ada di kamar Darpong. Berarti Didik Gembeng menipu ini lur. Coba lah grebek ning omahe lur. He. Liwate ndi iki? Wis apa ora iki? Ternyata saya ditipu Didik Gembeng lur. Iki saya berusaha menuju ke rumahnya Didik Gembeng saja. Coba saya cari Didik Gembeng. Rumahnya Didik Gembeng lur. Naik sepedanya ibu saya ini. Jajal tak golek Didik Gembeng di Blidoki aku ternyata. Jare ning omahe Andi Nur Prabowo. Ternyata ketipu. Tahu. Hey. Nyampe di rumahnya Didik Gembeng. Didik tanggri apa? Selor. Ditipu saya. Biar lah ceritanya kok belituk ya aku, biar lah ceritanya. Ini lah mau ngeibai. Belituk ya aku lho ternyata. Jadi kok nyusul kok di kamarnya Andi Nur Prabowo lho. Tiba-tiba di belituk ini lho. Tiba-tiba jok turu rung tangi lho bae. Oh alah. Belituk ini mula-mulaan aku. Bieng. Kok bisa belituk ini lho. Bae jek ning kene. Bae Darpo. Kok lento ning kono? Antuk. Mbok blitu iki aku ning kene to. Iya. Tapi wong wis tak ngon mbok. Wong e turu ngiler-ngiler ya. Kok bae turu dhewe. Sapa? Pare Prono. Yo mung. Ya to blek. Lha iki sekolah iki. Sekolah to mau. Gak iki semulih to. Oh. Tapi engko jam 1 aku tak balik lagan sih. Ngapa? Jam 2:30 jam 2.
Yang kene wedang wong ke to. Wong sapa ki? Kolam lho. Pesen aku. Apa ya? Ini ngono lur, wong cek raup lur kowe dilanjut cek. Kene. Neng, sik lur, ki lur. Mulai kok ngene digembeng arep ngene. Pak Didik kulot. Tak mulai sik ngetre ki lur, janjian ku lho lur. Mau aku bakulan sekolahan, belum sampai mulai. Mbak. Belum sampai mulai lur. Jadi tak mulai dhisik, berarti parane Didik penting. Jadi masih di jalan Kenongorejo, hampir nyampe rumah lur. Nah, sudah nyampe rumah. Di aku numpak motor Mr. Bean lor. Ini lor, motor kodok lho. Mak peda hontel kodok wae ibuku lor. Nggih. Masak napa? Dan ini goreng apa nih? Motor jenengan nih dong. Lah niku lur, budiku lur. Masak lur iki lur. Wis lur, tak masuk dulu. Halo lur, iki siang iki posisi sudah di rumah Pak Didik Kulot. Lha iki lho wis ramus-ramus kaya mungsang lho. Wis arep medyun jare parani kok malah arep medyun. Ngantor apa? Nyamene lagi ngantor. Iki posisi lagi di rumah Pak Didik Kulot yang mau agak mulai PSD piye Pak Didik? Piye arene ndi jane wingi diparani kadung karo gembeng nggugah gembeng arep rene karo kantor. Laporan apa? Di piye? Yo semua koordinator setiap bendungan koordinator itu sing merapat nang nang ndi nang kantor. Kantor OP. Medien. Ndi to? Mewakili anggota aku. Jiwan. Oh, alang Jiwan. Mau ceritanya aku beli duit gembeng ngono lho. Jare ngene darpong parani ing kamar pae garpong pas ngiler wae. Waduh rono isin. Darpong iki melek, cuma e kan jijik mbewe. Gendang. Ngene darpong aku. Parani. Nek di nek kamar langsung kamar darpong. Cus. Aku mau jenis rono, tapi kok gak enak ya rawani harus mlebu kamar. Mas darpong apa piye? Ya aku piye muni kamar darpong aku ya langsung mani. Nanti ma aku ngono dah. Tur andi lagi turun jerung aku mlebu tipe darpong sik rengos-rengos ngono kae. Ngomong piye wae? Ora enak ini. Saya kira lono tipe di gembeng lagi WA kok. Oh, ya. Ning omah wonge oh, beli duit biasa tau kena prank ya aku. Tiba ae rengoh-rengoh ning omah tenan bae lagi melek iki. Gembeng lho. Lagi muka ada mau telepon karo aku. Iya, tapi urung anu, urung apa ae? Urung metu kok kandange, cek. Kipu karo selimut lho.
Enggak piye enggak? Gembeng langsung balik enggak Jakarta. Enggak. Dilut ya dilut. Tak dilut. Ada mancing ya? Karep dal mancing akan uprop. Mancing waduk. Waduk berarti? Alan to. Ya. Sawara prok sapsu. Samsu enak lho malah samsu ireng kuwi. Asal tak kroro kok. Apa, Pak? Ono kasdut teh. Hah? Ono rokok kasdut teh. Mbak kantorku enggak? Pak. Enak kok motor malah. Wong arep balik jam piro to, Bang? Jam 4. Jam 4. Dulu jari Andi kok jam pas maghrib gitu. Berangkatnya kok pilih kan udah nampak diun tuh. Lah iya pak STJ gitu. Lah iya maghrib nih. Berangkatnya jam 4 jam 5. Iya jam 1 mono. Masuk kok ini maghrib tuh telat. Aduh ya rumah hujan. Apa nih? Kan kembali ngeri dulunmu apa ngeri nopek? Ngeri nopek sih. Terus ngeterno ngeri bunga. Oh titipannya padi. Enggak colongnya kayak lagi kita dihidung ini. Tuh. Aduh, karo namu. Oh, karo nopek. Cek kucing iki. Nopek gak repot tak ngono nopek to. Iya. Berarti pe gak mbelek kerjone blikmu. Yo rono. Rono sik arep ngenteni siaro. Yo, wis mulai. Jadi iki gembeng iki arep balik Jakarta lur, arep nyambut gawe dulu terus arep siaro deh. Arep jikiran terus gitu. Sikiran nggone wa Sunan-sunan iki lho. Sunan Kali Limo, Bro. Lah ya, kuburan mbahmu ya. Nyek. Itu apa lah, Bos? Lah, alah. Ya ora lah, diben muni tekoni sapa kae? Muni jare nggone wali anu Jawa Tengah kono kuwi. Jawa Tengah piro? Mbuh sapa sing muni kae diben? Nggone glone Adam Jaya nggone Jawa Tengah ngono. Ora lho. Ngono lo piye ngono lo ora salah ngono nek argumenmu bener ngono lo halo lur wes gitu aja lur pada siang hari ini konten-konten saya yang tadinya di prank Didik Gembeng alias dibidui jarene ning omahe Andik Darpong ternyata duduk manis di rumah lur. Matur suwun dulur-dulur sing sampun support lan apa iki mendukung channel Hendri Lendo. Kulo tetep matur suwun pada njenengan lur. Wes gitu aja lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wet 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 seset lap lap.